Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi. Alhamdulillah, pagi yang indah, pagi yang cerah di hari Minggu. Muga-muga hari Minggu iki entuk arisan. Engko nek entuk arisan, engko iso dienggo jalan-jalan mbek Bunda Dewi mbek Bayi. Neng ndi gak roh. Insyaallah, saumpama ora entuk ya berarti ya memang belum saatnya hari ini entuk. Mbak tuku roke, ya kurang nduk. Wong jarene Mbak Bunda Dewi winginane pas ke Bojonegoro ae tumbas roke-roke kayak sekitar 2 juta ke atas ya Dek Dewi ya. Iya Dek. Sampean kan lepas nih Bojonegoro kan delok hargane 2 juta ke atas ya. Teko ah. Mbak roke itu dhewe kira ibuku tak kok. Yo. Roke. 500, Bu. 500 siji 6 1.600.000 sing cilik sederhana Dek. Maksudnya sing bentuke sederhana kaya nek pas dienggo wong ngaji ngono kan lho Dek ya. Sing kena digendong. Oh luwih gede. Oh iya. Iya. Sok minta tolong sama Mbak Yes atau Popong nek pas enek waktu ya Dok ya. Lah kan hari sanem kan entuke 1 yuta, berarti yuk ditambahin. Oh ngono. Berarti ambek nyanyi ambek gereti yo. Gak, ora yo. Piye nek geret piye? Nek geret tas piye? Nek kok sini-sini wong maksudnya ambek mbok gowo ning ngalor ngidul ngono. Ndak piye? Isen nek gereti. Kayak wong ape ngaji Bu kan iso ta ngilak kaya aku ngono. Iya Dek, pas Ibu acara ngaji ngono kae Ibu kan rong duwe, Ibu nyilek ning gone busri. Ya bentuke kaya kotak gede ngono lho pemirsa, terus tak jinjing, ora tak geret tok tan tak gendong. Nek digeret kan kok koper. Terima kasih lho ini atas apa ya usulannya Bapak O. Jadi wis dipasang jaring ya Tan ya. Sekarang aman Intan. Lho iki dipasang jaring Tan. Jadi para pemuda yang bisa apa ya tiap sore voli bisa dengan tenang leluasa, tidak nyerempet iki. Kadang kan enek sing ning kene pemirsa. Voline nek sing ning kene nek gak uman ning lapangan kan padha ning kene karo ning kono. Pas nyanter bal kan mboten kena kembangi Bunda sing kae. Biyen kan ning kene kembangi. Ora kena iki si kuning dan si hitam, ora kena kaca. Seringnya ki kaca, ning kacane Bunda mak gluduk-gluduk ngono. Gak masuk ke dalam rumah. Jadi alhamdulillah bisa dengan hati gembira. Wes dipasang jaring ya Tan ya. Oh, sampai dhuwur pemirsa. Jadi gak khawatir kena sirah. Terus jenenge ya apa ya menyalurkan hobi olahraga ben podo sehat. Ben podo sehat semuanya. Lek panen apa Lek? Panen lombok arek-arek. Oke, panen lombok. Nggih. Ayo. Iki lo Intan. Iki lo. Mbek mlaku-mlaku kono ndang. Lak juga nang motor. Ya Allah, entuk iki. 1000. Ya. Aku tak milih sing gedene sak aku ya, Mbak. Nah, iki tak suwan tenane, Mbak. Mbek lombok ijo, Mbak. Iya, oh gak, Mbak. Aku nang omah ijek enek. Ijek. Mbak Nana iki. Oke, nek ana dhewe. Apa iki jajane Inten, ada dhewe jajane Inten. Dhewe wis entuk kuwi, Dek. Lah, dekne entuk kuwi wis aman no. Karo kerupuk, Mbak. Kerupuke sampean sing ka lho, Mbak. Putih ka lho, Mbak. Iya, enak, Mbak. Lah iki lho, Mbak. Wah, enake pol iki.
Iki kabeh ya Mbak ya. Iki lho Tan juga iki lho Tan Ibu Tan. Iki lho Dok kabeh. Iso juga dia. Iso, nyah iki uwinu iki kerupuk iki engko Mbak Bunda Dewi. Nah, wis Intan. Sampai berapa lang? Sampai berapa? Loro Mbak sing gede sak aku ku lho Mbak. Iya. Gak sisa gue. Kak, sing siji aku apian sama tak umani siji. Sisa tak gede. Apa kan? Cekalan, Mbak. Tuwek lah. Ning omah kan ana separuh. Berapa? Lah kuwi paruh, Mbak. Seberapa? Aku ning omah duwe separuh. Pana. Lombok ijone mang. Dari ijo duwe nang omah. Iya, tak tambahi sak itik lah. Iya. Dari Bu. Ben iki ya. Iki. Nah. Wis jos. Bayi cantik Tan. Bayi mau arisan PWRI. Jan duduke cah, duduke sing apik cah, duduke sing apik. Jajane sama kayak kuwi. Jajane nggih niki. Ya Allah. Lah niki kerupuke, niki lho Bu Jan tak ceritani. Kula kan pagi ini ndamel pecel soalnya gadah niku lho pecel. Nah, niki nggih enten cambah, enten kacang. Intan Ibu dibantu Nduk buka ingin Nduk. Ibu gak iso Nduk. Lho, iki piye? Aku mau jajan sik. Iya, maksudnya Ibu bantu sik repiu. Anderana. Nah, sik. Nah, kuwi kacange. Enak bayem. Lombok ijo. Aja mbok aja mbok bantingi. Aduh, aku pengen dono bayi ki tok lho ajur engko nek mbok banteng. Mboten niki lho bayi. Oh, lho. Nggih, iwak asap niki akalih lombok ijo. Karo santen sithik. Santene nyemek-nyemek. Terus segone jagung. Gawe sego goreng, Mbak. Lah Intan piye? Sego goreng apa pecel idone? Pecel. Lah wis tak gawekno iki lho, tak tumbasno sayur. Nek pengen saiki tak gorengno saiki sego goreng. Gagal berarti pecele. Dimaem ning rondan. Engko sekalian gone Yumarni. Iya. Ya wis, ayo cus nek ngono ayo. Mau diincipi ya, Bu? Iya boleh. Lah piye ngincep neh gone Bunda Dewi karo 20 sendok? Tenan? Mau jajan duluan. Tambahin ngasih kerupuk. Bayi kerupuk. Monggo bayi kerupuk bayi. Bukan ada bayi ya? Sakit bayi. Tapi satu wae, aku kan belum. Iya. Dimam bareng-bareng. Pemirsa aku tak ngerti sayur-sayuran biar pemirsa. Ngerti sayur-sayuran ki nggo pecel pemirsa. Nggo gawe pecel. Walah pangan nomor. Lho, lah kok wis sarapan sego goreng akeh? Kan? Isuk mang nganu Bu, pecel lho Bu, gorengno ndok ceplok mbek gawe kering tempe wong duwe. Duwe kuwi lho napa Bu gadah sambel pecel dhewe. Walah dik mang Pak Udat to werong panen sak embuh yo Tan yo. Nggih Mbah Yi sakniki harga terong lagi menurun Mbah Yi. Nggih nek harga Lombok nggih standar nggih pemirsa. Sing nembe dadi primadona adalah brambang. Brambang pemirsa. Walah ibune Galang nyanyi apa kae? Kacang. Oh, pangan reneh pemirsa. Bayine kabeh.
Rasa digojaki kok. Ya sajane nek botol bar dinggo ya langsung ndang digojaki to, Nduk. Ya nek banyune nek jek saithik ya dibuak terus disikat. Nek dikandani ki yo kadang ki yo brobos. Wes sekarang gawe kering pemirsa. Wes dadi. Tak tambah kerupuk. Bu, Ndek wong Mbak Nana cerita ngeten. Ki aku nggih konten Bu ya. Tak cerita. Dek, ndek bengi iki Mbak kuwi tape marah-marah, Dek, tapi tekan gone sampean wis tutup. Bengi kok, Bu. Walah wis Bu, Mbak, aku ngono. Nggih jenengan kan warungnya pun tutup Terus anggone Dek Dewi, Pak O ya tugas omah ya tutupan, aku ya melok tutupan. Lah mbok muni ngono, jarene liwat rene wis tutup, marah-marah, apa enek barungan. Tanggal 4 Dek Dewi. Tanggal 4 Juni. Lho. Ya saurunge bayi pitune Kinara ya, Dik ya. Wis, Tan tulung Ibu pateni anune Tan. Kowe mau meneh kuwi? Mam jajan. Oh iya aku tulung kuwi patekno, Nduk. Ndang iki mateng kengko keringe. Iki pokoke suro iso iki leh. Pateni yo. Iya, pateni yo. Alhamdulillah pemirsa, Intan wis keturutan pengen ning kene meneh. Lho listriknya ya jek nyala ya Nduk ya. Padahal ya jek wis awan. Ya nek kates. Godhong kates maksudnya. Kayak rame Nduk ning kono ki apa wong nduh-nduh jagung abene. Oh mesine getek-getek. Lah dek terus meneng ae jegigrek ki ngono ki piye lah gak mbok usungi iki. Ditata. Ora senenge kok ora kaprah ngene atine kok senenge ora kaprah. Lho piring. Ya, nek krupuke loro, nek kaper barang. Ya, sambalnya. Ya. Ya. Nah, wis ditata-tata nggih pemirsa. Ya wes. Apa ae kuwi bantote, guys, dibukai, guys. Ki nek minumane jejer-jejer ning kono, ndang ijik sik. Sing banyu mentah mah sing ndi aja lali lho. Iki. Wo, sambele, Duk. Iki enek kering. Ya. Orek tempe mbek ndok. Iki sambel pecele ning kene pemirsa. Iki segone. Terus ki kulupane. Oh. Terus ki kerupuke. Iki sambel pecel. Wis Intan ndang imbuh nasi. Nah. Kita imbuh sego. Nyah ki. Andek rono Intan Ibu lungguhe ning sebelah kene. Tak ijek sik. Aja gangsret ngono kotor no. Engko rok sampean. Celanamu kotor no mbok go ngepel ngono. Sik Bu tak ijek sik ben resik. Suasanane iki asri. Ibu yo njaluk ijek nduk sisan nduk. Sisan nduk tahan. Ijek sisan nduk. Kalau sih tahanku. Iya lah, gak apa-apa. Neh. Oke. Ops, yuk, maem yuk. Mari kita maem dulu. Ya. Ayo sarapan yuk. Sarapan pemirsa. Ditambah. Iki sambal pecel. Wah, wis cukup sambal. Sambal. Iya. Ini tak cukup sambal. Iki piye iki Bu duduke ngene lah. Ambil ndok. Intan sendokan. Ndok. Mbek kering. Sendokan apa ora? Iki piye iki sendoke wis kadung mbok ngenekno. Jere mah pe muluk wae. Enggak. Kuwi penune. Sampeyan nyaki kerupuke. Duh, sendoke tak nggo iki. Wis sendoke nggonen. Iku tak sing muluk wae. Nyaki. Udah mau ngomong
Anu Bu, aku apa muluk wae. Ternyata nggak jadi pemirsa, intane nggak jadi. Ini kita piye Ibu? Iki kadung ning kene, nek cukup-cukup terus piye lah sekarang ya. Ngene lah ya. Nah, Wes gak apa-apa. Adegan yang tidak untuk dicontoh. Monggo. Wong liwat iki yo pecele yo ngene. Dijupuk ngene. enak. Udah sarapan. Nah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mana kok sarapan ya, Tan? Mangan. Ngene pemirsa lah piye wis kadung nyemplung ning kene. Sendoke kurang. Iki mah ke anu. Ke apa nek ane ke enceran baal. Ke enceran. Ke kentelen. Tambah minum. Loh. Enak sambil. Oh, jos ya. Aku nek tandur sing akeh banget iki mah piye? Engko pengko. Bismillahirrahmanirrahim. Entar Mas doa porong. Nek maam pelan-pelan, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap Seperti teman-teman. kayak aku, tapi aku bisa pengen sepedaan aku. Nah, Bu, sepedaku wis iso, Bu. Kabar kudu ditendakno sik. Olahane ilang. Kabel jero dipangan tikus, pedhot kabeh. Yo nek gak bengkel yo gak iso, Nduk. Nek numpak karo Repa aku, tapi kan aku gak karo Repa gak iso. Tak ngeng ngono tek. Ora gelem hati-hati. Sambelen ya, Nduk. Titik ae. Bon. Wah, enak. Masyaallah, tabarakallah, alhamdulillah ya Allah. Bayi itu mau arisan TWRI. Yo, aku pun nggih. Nah, ini tahu. Ora ning kono. Ora ning kene. Lalur ki do melok wae to. Wis apa-apa. Enak, guys. Andukne ora. Mboten wis war. Berarti nggih. Mbak Ci sing ya. Apane selepan? Golek dedek. Kemana kono ya? Ini lo keringin entak. Enak. Kering. Mantep apa keringnya? Alhamdulillah ya Allah. Udah pecelane tak makme ya. Udah sini. Pecelane jek, Nduk. Intan malah mboten. Nah, maruk.
Mantap pemirsa loh, itu celantok kan loh. Pelan-pelan emang. Dan ususnya iki gak nolongso, nek gak mbok punya kan ususnya bekerja keras nolongso. Kok nek, aja mbok kok nang kene, kok nang plastiknya no. Ngono. Bakul anu, apa kena? Mbak, siapa jenenge lali? Lali. Ini Intan pertuan gone Mbak Nana aku lepas blonjo. Mbak sapa jenenge? Bakul es. Enggak. Mantap. Tutupin aja. Enggak tulang kayak nanggung kuwi nduk isik nduk. Gaya lagi. Sampai tutup sisan. Intan resik tangannya ora sida muluk. Sirene memang pe muluk. Tiwas nggo sendok kur 2. Itu juga nanti diumbe loh. Enggak, buat aku timbang keliru. Buat. Alhamdulillah ya Allah. Demikian kita pemirsa konten pagi ini ya, tunggu dinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan saleha ya pemirsa. Enak. Mantap. Enak Kok tumpuk wes. Alhamdulillah. Wes. Terus yang dine bariki Mani. Ngene Yumarni kan engko nduk. Kita upload e dhisik. Mani. Omahe aku tutup nurung-ro. Tutup notok. Omahe mlebu. Masa cenguk terus langsung balik. Yo engko kita upload e dhisik ya. Terus tak dono ngene Yumarni. Wes doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringnya sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya terus. Terus. Iki banyune mentah wis tak guwek lho. Iya. Oke.